kabele pasang sik. Pun iki pun. Nah. Wis. Yo, cek. Cek. Wis. Muni rung, Muni. rasro. Pun iki yo. Wis, 6. Sip. Kang para pamirsa kang kirumat dateng Gusti. Ora suara gas suarane iki. Jelas iki, Pak. Kremesek lho. Pun. Tuh. Para pamirsa, oh iki suarane lho. Niku sampun cakep iki. Nggih. Para pamirsa ingkang kirumat dateng Gusti, kula Pak sebut. Alah. Ipo. Parah. Sip. Para pamirsa ingkang kirumat dateng Gusti, kula Pak sebut ing dinten iki dina Kamis tanggal 9 sasi 5 1999. Sampun ing wonten Patilasan Lombok Mataram. Kula mriki dateng ngontel kalih niki kanca kula. Pak sinten? Darwo sebut. Nah. Niki badhe nglaporaken wonten tumindak ala kang kula niku nglanggar agresi militer. Supaya kita kinurmatan diwenehi kaulusan, kasabaran lan apa lagi? Wah, juara apa lagi? Kasarasan, kaurasan, rausan. Aku betul. Kula lapraken dulu. Nggih kula laporaken ingkang niki bijing mulai kejauhan. Niki napa? Sak jaman iki lho. Kita sak jaman wonten radio besut. Kula lapraken. Kula laporaken. Matur nuwun. Matur nuwun. Ketemu sedaya mulih. Bye bye.